Dari kentang 4 biji lumayan wis kena digawe kanca ngopi. Gawene ya gampang banget, mek diublek-ublek tok. Pertama rebus kentang 250 gram, terus diulet-ulet ngene iki sampai halus, pinggirno sik yo. Di wadah lain pecahkan 2 butir telur, tambahno 100 gram gula pasir, vanili setengah bungkus karo garam sejumput, terus kocok hingga gula larut, jadi gak perlu mengembang. Tambahno 100 gram terigu, kocok neh karo ditambahi sak gelas santen sing dilebokno secara bertahap ngene iki sithik-sithik sampai kemang larut kabeh terigune. Bar ngono tambahno kentang sing diulet-ulet mau lho yo. Terus diudek-udek neh karo ditambahno sisa santen sing isine gelas mang sampai bar yo, sampai santen entek, terus diudek. Bar ngono tambahno 50 gram margarin sing wis dicairno, terus diudek-udekne sampai bener-bener tercampur rata. Nek ngudeke wis rata kabeh, iki siap dipanggang yo. Aja lali cetakane dipanasno terlebih dahulu karo dioles margarin. Lah bar ngono terus nek panas adonane dilebokno. Iki nek pengen gede dadine iki cetakane dibeki full ya yo. Lah nek pengen sedengan cukup 2/3 cetakan. Iki dipanggang setengah mateng ditutup yo. Nek wis setengah mateng dibuka neh wae toppinge kismis. Iki tak wae siji ae mergo anakku gak seneng kismis. Nek pertoppingane wis beres, tutup cetakan, masak hingga matang. Pokoknya sampai dhuwure set dan iki wis mateng yo. Iki siap diangkat. Lagi diangkat wis ketok yo muntul-muntul lembut ngono lho kaya sing gawe. Iki warnanya agak pucet yo yu, memang sengaja gak pakai pewarna, pakai alami kentang ambek margarin ambek telur, jadi warnanya gak iso kuning cerah karena memang gak pakai pewarna. Dan nek pengen warna sing kuning cerah tinggal kasih setetes pewarna beres yo. Dan iki wis mateng kabeh, wis diangkat, wayahe icip mengicip. Iki asli lembut lumer yu, enak apa meneh hangat-hangat ngene iki.